Aku tak nyusul mbok Depaija. Tra aku ayu kok. Pakan opo iki? Anake ayu kok gak oleh. Cek jaman nom-nom mami. Weh, dadi kembang desa, Nduk. Genduk. Padha karo mbokane. Nggih, Mak. Yo panggah lak kuwi. Yo, sambel. Ayo. Arep kabur nang ndi? Cuma 100. Nombo gitu kuat dak nih. Halo, dengaran nyambung. Biasanya budet. Iya. Kok kaya dompet atau mbok dhewe? Tegalku suwer tak sambangi. Rumbuk. Tak ritane. Pakai makani, Gus. Doyan ora ya kira-kira nyawun gitu sih. Ora gaber-gaber iki kok. Apa ya nih pisan iki? Iyalah. Yang penting kayak doyan. Doyan ya kono, gak doyan ya kono, gak doyan ya bener pakan dhewe. Suwi ra nang Tegal. Satu pisane kewesel ya Rami. Lali ranggo banyu nah. Yang bakul ora nang kene. Ceraen. Keren lah. Untuk seleram. Ini orang. Bismillah. Akhirnya. Nah, ini bagian dah. Alhamdulillah. Ya toh, masih ada ngalas, ya nek uang, kan mesti ngolak ya. Le, masalah tuwek-tuwek kok yo renang barang. Aduh, tepak. Pucuk dicinta ulam tiba. Apa ya? Bahasa Inggrisnya Oma. Haus. Yo, kowe nggawa apa? Aku ngowelak gak ngombe iki mau Tegal. Apa le? Gak patek krungu aku. Suarane banyu lho marai. Kemerocak. Duh. Ali aku. Istri jamuan budak. Nganggo bahasa isyarat teh. Mulane to, aja ngombe ae. Wis tuwek ngono. Tobat. Bulumu rik to. Lak kakean ngombe. Aduh. Piye to iki?
Wes, ngerti? Paham urung? Aku ngelak. Walah, ngerti aku. Kowe ngelak. Yo iki solusinya. Mbok Desri jamu. Ket mau mbok De. Terang blogo anakku kuwi mau. Ya aku ngelak. Yang bawa apa kowe? Jamu apa kuwi? Wes ndang mentas. Aja ngombeni banyu kuwi. Kuwi campur uyuh. Lha lho. Digawe renang karo cah cilik-cilik barang. Ayo, tak doli jamu. Ya. Yang ngono. Gak ngomong ket mau gak paham-paham bulet Cek, untuk makan. Karepmu ki piye to, Le? Kok bobrokne ning aku ki? Lupute mbok De. Iki bakno rinjingmu to bakno mau. Urane. Iya nek sing anu ora. Ngene iki malah reget. Ki dagangan. Mbok bruki pakani piye? Ya sepurane mbok De. Kau wasel banget gak ngerti nenek rinjingmu ning kene. Ya kuwi lho bakul apa kowe? Gendulmu lho potong kabeh. Aduh. Traki menglari sok, Le. Arep napa we? Dengaren kok gak budek iki. Apa nek lagi nesu kayak ngene ya? Gak budek malian. Kelarisan. Mangsaku ki ning kene tekan kono ki kene wong iki sing nekoni sapa ya kok nek kelarisan ini iki. Badek. Jamu ki mentek. Kok gak tak gua. Tapi payu. Duh. Sampai kok gak tak woroi mau. Balik nah to ngene iki. Mosok sadi-sadi gak enak kuwi kanggo aku. Ora enek, Le. Entek. Iki wis dipesen Bu Lurah. Tapi gak apa-apa tak jikokne saiki wonge gak roh Mat-matan iki. Angel Mbok Desri. Wong mau bar budek nah. Saiki balik meneh. Kuwi pesanane Bu Lurah karo mbok weni aku. Kudu seneni apa ora awakmu engko? Wis to, Le. Aja kuwatir. Kowe kok lak kurang, tak tambahi iki lho. Jek utuh. Lah kuwi apa kuwi? Kok bening men? Banyu biasa kuwi engko. Lah mun jiko kok kono engko. Iki ngono jenenge jamu pelancar haid. Haid. Apa mbok De haid kuwi? Jamu nggo nglancarne uyuh. Enek-enek ae mbok De jamumu kuwi. Lah aku lancar lah aku nguyuh. Wes iki entekno sik, Le. Kok lak kurang tak tambahi iki lho. Nah, Apa iki? Kok kuning ini? Wes, apa wes? Udah ra enak. enak ta, Le? Yuh sampai gayer-gayer. Kiyer-kiyer. Jamu apa mbok De? Kok awakku ngene iki? Sehat sih sehat. Tapi koyo piye lho?
Gunamu nek gundik ora mbok Di? Gundik ya apa to, Le? Ora ngerti gundik ta mbok Di? Nek zaman saiki no urel. Urel. Walah, memang kena uler. Dolayak kok keroken ngono. Angel mau ngomongan kadang nyambung kadang ora. Wes. Kowe mau jamu apa jane? Kok aku kudu nabrak iki mau. Walah, iki ngono jenenge jamu ngacengan, Le. Wah iya. Julaya. Kutuk bisuku udah disomong ki lho. Biyu. Aku saumur-umur gung tau roh sing sakmono kuwi. Siapa ki? Biyu, gapleke nak api-api. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten apa, Mbak? Biyu, iki gapleke gong garing. Enek gaplek garing porong, Mbak. Butuh pirang kental, Mbak? Sing ning kono ya si akeh. Lek butuh akeh, kok tak jupukne. Kok akeh men kental-kentalan. Sak kilo ae. Piro to sak kilo? Lek sekintal kuwi mok 2000, lek engko lek mok sekilo. Teko Jakarta 50.000 to, Mbak. Biyu. Kok wong-wong kene kok aneh-aneh sih ditekoni cuma sak kilo kok iso tekon dindi. Gak sida, purek wes bar wes. Angel tatanane. Wo, caidian ngeget-geti wong ae. Tuwek nglutus ah. Gak sah sok nuturi wong tuwek. Jo cengas-cengis wae. Aku rene gulan pancenan. Masalah Ya karepmu piye to, Mbok? Jak piye? kowe sing ngageti aku. Kok malah kowe tekok karo aku. Lah iki. Piye? Kowe ra usah ndoro-ndoro. Yuk, cepat. Piye? Kowe kamu sing ngageti ya. Yo apa? Ya terus maksudmu apa? Kok saja kowe kemendelman karo wong tuwek. Heh. Sakit tok wisan. Aman. Aduh, tapi ramban aku keri nih. Dus tenan. Ngopo kayak pajah kayak? Karo Pratna. So tukaran nah. Jan. Weh, mandek. Stop. Stop. Ki ngopo to tuwek-tuwek? Kowe apa nah? Kok anggere ketemu pajak padu gene gawen liya to? Wong iki lho gawe goro-goro kat kemeng. Hei, rasa ndudeng-ndudeng wong tuwek. Kowe nae. Wes. Stop. Ojo tukaran ae. Perkarane apa to jane iki mau? Aku wis genah le. Aku wis tuwek mambu lemah. Kok
Kok yo trimo dikageti karo bocah cecunguk kaya ngene iki. Mosok to mambu lemah. Wangi jane. Piye-piye to, Nduk? Ratma. Mbok demu kok iso nesu-nesu anggar ketemu karo awakmu lho, nesu terus e. Mbok sing sabar kowe dadi canom. Lah aku lo terima ngebel tok. Lah jujuk wonge nesu iki. Wah, bocah kurang tanek pancenan. Aku wis tuwek, Nduk, yo kaget muni mbok beli sak gelemmu dhewe. Ya wis. Aku mau kok kono mau bar dijamoni karo Sri. Diuber-uber karo Sri. Kowe gak duwe to siteng-siteng ngono. Aku ngewelak ya aku. Wah. Banyu apa? Enak yo susu iki. Gelem susuku. Nah, Hai. Susumu. Aduh. Kowe jek metu kowe. Ra bener. nek terima awakmu sak sisih yo plempoken lele. Jan, mandeko. Aku delok tekmu meng lho. Lah dalah tenan to. Aduh. Apa iso? Yusri. Enek apa ta Yusri? Kok pelayan karo Parjani? Anu jah, tibakno gedange Marjan gudi. Masa ta Yusri? Kok yo aneh-aneh ae. Sido ora. Wis ta, Nduk. Ya, wis ta ngandel Mbok D. Kowe iki jek nome ta, bakal kalah karo Mbok D. Timbang ngene, ayo tuku teh nang warung ayo, peh ngolak aku. Ya wis, Nduk. Ayo nang warung ayo. Golek banyu ngombe. Ngolak aku. Alah. Ayo. Wah, pucuk dicinta ulam tiba. Apa ya? Oh iya, bahasa Inggrisnya haus. Wes iki entekno le. Keserimpet.